Binarung swarane pradangga ingkang apindho gangsa kodhok mureh. Yasan dalem panembahan Senopati ing Alaga Mataram sepisan. Mugi hanyembuha lampahing tata cara dawuhing penganten wanci siang punika. Wimbo kasembuh pangastuning para pinesepuh para rawuh ingkang sampun kepareng. Paring panjurung donga pangestu mugi antuk berkahing Gusti ingkang Maha Agung. Tronyok-tronyok sapecak boko sapecak penganten kekalih nedya hanyelak mring unggihaning tata cara panggih. Katingal penganten kalih sampun hambalanken gantalan ingkang winastan gondang asih. Penganten kakung hambalan gantalan gondang asih keangkah dawah wonten ing anering jejejejan. Dening ingkang putri hambalanken gantalan gondang tur keangkah dawah ing jengku suku. Nuli ngidak tigan dening penganten kakung pasemon panyuwunipun mugi anggenipun sesemahan enggal pikantuk turun patutan. Inggih menika pecahing tigan pasemon manunggaling jaleran istri. Pecahing tigan warni abrit lan pethak. Pramila winastan idak wiji dadi. Sasampunipun penganten kakung ngidak tigan penganten putri hamiji sukunipun ingkang kakung kanthi toya sekar saking bokor. Pasemon bektinipun ingkang putri dumateng kakungipun. Sasampun hamiji sukunipun ingkang kakung penganten putri jumeneng medal tengenipun ingkang kakung mapan wonten kiwanipun ingkang kakung. Pasemon ingkang putri kedah nengenaken ingkang kakungipun. Penganten sekalian kasingkapan sindur dening ibu. Sindur warni abrit lan pethak pasemon manunggaling priya lan wanita. Mugi penganten kekalih tansah manunggil nyawiji tumekaning puputing jaman. Ingkang rama mapan wonten ngajengipun penganten kekalih dening ibu mapan saurinipun penganten kekalih kanthi tuturi handayani.
binaya kalanggakan wonten sasana pelanggan ingkang sampun rinengga kanthi hanglaras moyo tindakipun. Yuk. Penganten sekali sampun kalenggangan wonten sasana palenggan ingkang selengga ingkang selengipun ingkang hamuga gati Ibu Sri Lestari anampi rawuhipun kadang pisan pinasih rawuhipun kadang pisan pinasih Kinorman Kumeling Kadrang Tirta Kencana. Para rawuh kakung Mahputri ingkang sedaya winengku ing Sukapasuki.